penting. Wong lanang ning dindi iki kudu nggawa woko. Nek ora nggawa woko, wong wedok ora woko. Ko, hono caraka. Wo kudu nggawa woko. Nek ora nggawa woko, wong wedok ora iso keri. Contone. Iki opo to iki omong opo to iso keri. Mesti ngono kuwi. Ya cocok kuwi tenan kok. Jenenge Pak, aku jelas kuwi lho. Jenenge Pak Tomin. Sik to. Oh, dadi wong lanang iki lek rabi kudu nggawa ko. Nggawa ko hono caraka. Lah wong lanang ra duwe ko, wong wedok ora iso keri. Heeh. Kuwi ning ndi-ndi? Apa tet tegese kaya? Oh. Nek wis duwe kaya, ndang duwe kon. Iya. Iki lho, iki. Heeh, terus. Iki omongane purun. Ya, wis bene. Bene-bene lah sampe lupa kaya dilumpuk nih ku tuku kontak gese kontak nah arep becek gua beda motor oh, gua mobil iya. Nih ku maksud lawang nek-nek iki kon nyapo nuturi manten lho ki istimewaanmu apa jajal kowe nuturi manten tutur-tutur bro monggo wong manten iki siji kanggo selawase aja nganti pegatan wis cukup ini saja. Lah kamu ping pira? Aku pindul aku. Iki omonge Mas Oon. Heeh. Mas Percil, aku engko tuturana 5M. 5M. Oh iya. Iya bos, aku tak tuturi ning 5M plumah murep mancep mlebu metu. Masyaallah. Iki jorok pe jorok pe jorok. Iki ning YouTube lho. Iki ning dolopo lho. Pedalaman lho. Gone wong agama lho. Agama ning kene pedalaman te aja sembrono. Kowe iki ning YouTube kan malah nah, pengen penjarannya weh kok mancep lebu metu piye toh melumah murep mancep lebu metu suara oh. Kio coba balik nih ojo ngisini-sini kuntat loh weh iya ngomongin melumah ojo ngisini-sini rombongan kini loh weh nangkeh no melumah kita kisah piye mantan weh toh aku tuh hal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 
lebaran dulur-dulur padha tuku jajan. Hati-hati jajan tipuan. Yo bone kang wadrone rengginan. Yo sing penting anyar-anyaran modele api-apian lanang wedok sarimbitan ora ngerti duwe utangan ya sing penting melok lebaran lagi lagi iki wong iki cerdas tenan wedan cerdas Pak Susi legi ora cerdas iya kliwon kliwon takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan doyan nyamil wis toh nyamil mangan terus mari ngono wage wage nah, wage niki ngantukan wage ngantukan terus wage kelahiran wage ngantukan paing iki kuat pengpengane nggone megawe ora tahu lemes ora tahu leren nyambut gawe nyambut gawe terus lha iki cocok aku lek paing iki cocok nggih wage ngantukan pon niki wonge koproh. Wis to. Kok kelahiran pon niki koproh, koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon koproh? Koproh. Koproh piye? Ya seminggu kadangane yo ora adus. Ki wong kelahiran. Pokoke pon iki ra tau adus. Ora tau adus. Lah awakmu kelahirane? Kula pon. Lah alah layak. Lek nyapa to ngomong. Enek arek ayu manggon ngarep omahku. Guyu tak cedaki kok malah ngempet buku tak tekoki jarene budal sinau tak kenting nah enek arek prawan mlaku ning pinggir dalan tak delok-delok lha kok ayu tenan lebih seksi lek nganggo kaosan digunceng jebule budal pacaran sing lanang kono sing wedok ning kono padha-padha mepet tembok aduh cah wedok mepet tembok enek arek wedok manggon ning pinggir tembok tak delok-delok lungguh kok bedodok tak parani malah bengak-bengok bareng tak inceng eh dad
Lagi poso, poso, nyesal kuwi poso. Nyesal. Iki bulan bulan puasa. Yen ra poso ra oleh bodo. Yen wis bodo aja nelongso. Sebab kowe ra gelem puasa. Dikongkon poso wetenge lara. Kakehan cacah ngono kuwi biasane. Biasane ngono kuwi. Ayo. Apa maneh wayah takbiran? Wayah takbiran. Sing ngenes bocah perantauan. Ora iso sungkem-sungkeman, tapi sih iso video callan. Ajan atine padha tangisan. Dilok maneh wayah takbiran sing ngenes bocah perantauan. Ora iso sungkem-sungkeman, tapi se iso video callan. Najan atine padha tangisan. Mergo ra iso. Heng, kene sing angel. Angel. Mari takbiran kan mesti sesuke mesti lebaran. Ya, lebaran. Delok maneh wayahe lebaran. Rungokno. Dulur kanca padha tuku jajan. Ati-ati jajan tipuan. Jabone kong wancerone rengginan. Ya sing penting melu lebaran. Ora apa-apa. Fer-ferae aku. Kenyataan ya, kenyataan. Balura dibantu kami tuwa. Nyambut kawene rada soro. Ancen ngono tugase kami tuwa. Hitungane panjang yuswa. Rampung. Apa nih sih rampung? Pewi kaya ngono kuwi. Enek lurah ya enek kami tuwa ya enek Pak RT. Lah iki sampe juru kunci dalam mbok urut kaya ngono kuwi. Ora ora juru kunci nyapa. Mas aku wis sitok-sitok. Bapak kami tuwa dibantu RT RW saben dina nulisi rakyate saben bulan ngedumi PLT sing oleh dulure dhewe kuwi nggonku nek kene insyaallah enggak. Paring asma sinten Mbak Yu? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat sugih waras khususipun. Nami kula Litiana Yamit Gudasi. Oh iya, siap-siap. Sinten-sinten? Saking keturunan saking Jepang. Sinten-sinten? Litiana Yamit Gudasi. Oh iya, siap-siap. Litiana. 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 Yamit Gudasi. Nggih. Panggilane Mbak Liti. Oh Mbak Liti. Nun sewu lak menika Pak Minto menika biasa lak dalange lak ngarepe lak di timbali kakung iki biasane diwene Ki. Oh iya lak dalang. Ki Minto. Oh iya, mulak aku nusuk dalang Ki Percil. Iki Ki Ki Kuntet ngono ya lak. Lak wedok gawe Nyi. Nyi. Upamane Nyi Lilis. Yo iya. Nyi Dike. Iya. Nyi Silvi. Iya. Nyalamu. Nyiliti mas. Iya. Ulan iki ulane poso. Yen ra poso ora oleh bodo. Nek wis bodo ra oleh nelongso. Sebab kowe ora gelem poso. Dikon poso wetenge lara. Bocah-bocah sing batang-batang nom-noman kuwi. Iya, mluwih. Bisa tenan. Bisa tenan. Kok mareng ngono lagune ya.